Edan ora ngira kejaba Senopati nyambi dadi maling kowe. Pitik bebek mentok meri do ilang jebul kowe kancane wong sing tukang nyolong pitik. Jangkem elek. Tak jaluk pusakaku lan karo kuwandane Sencaki. Awas. Mati kowe. Good. Waduh. Ngandel mboten. Sencaki kok dilawan. Sencaki kok dilawan, nek Petruk kena dientrengke. Nadan kena dientrengke, nek ditebak niku angel. Kok ditebak angel pripun di? Nek dibedhek niku angel, cok kulino indo, kulino meleset. Lho contone Petruk tak gentrung dang tak gentrung dang tak gentrung dang kindang. Lah niku empun dikawe ngeten niku mboten gelem tak gentrung dang lah nika. Dikawai niku angel dicekel niku murjut kaya welut lunyu kaya banyu. Nyatane niki pun do pidak jempol gedhek antuk Petruk sing ndombani Sencaki. Nek ming Petruk tok niku iso disepelekke ning bareng Sencaki niku sampean ngerti napa mboten. Nika ketua Satpol PP. Pun. Sakniki pripun? Nek nganti Sencaki mangke weruh durna kelakon cilaka. Kula wau pun dijuwing-juwing pun dilarak Sencaki teng Sitinggil Binaturata. Lah terus sakniki mboten perlu bingung karis tunggal. Suwatama ken maju nek mboten kecunggah tak matur wayah kula pun seteja supaya nglabrak nyandak Candrasa Petruk trajang pusaka mesti mbrodol waduke. Nggih pun monggo. Monggo mawon nek mboten percaya. Nek sampean iman kali kula prayoginipun mboten usah melu cawe-cawe. Nggih Swatama maju nggih Swatama. Babang seneng kang balik sandang balikat godhek wak simbar jojo wang malang pentis nyogang sir Petruk yang kena tak eman ke prayegani mundur bali matur sinuwun Puntadewa ditiwanci dene iki sinuwun Kresna ora bakal tedhak ana ngamarta merga mbelani Anggresteja. Mundur Petruk. Yen kowe isih iman karo uripmu, iman karo nyawamu, prayegane kowe bali. Gaja dredah karo Bambang Swatama. Mundur Petruk. Lakon dikeroyok Kurawa. Doklak. Petruk diwangsuli. Sing maju ning papan kene putrane Rama Penemban Durna. Aku anak pendhita. Doklak. Maju legane ngatiku.
toklak toklak. Aduh mati aku. Mudar. Aduh ketiwasan Rama, ketiwasan kula wirang. Kenang apa Ngger Swatama kok kowe nangis guguk? Kenang apa Ngger kok kowe tangisan? Menapa limrah Rama Penemban Durna? Kula majeng wonten palagan sing medhokke Petruk. Petruk kula dawuh mundur mboten wangsulan. Bareng wangsulan malah mutri membleker-bleker kalian toklak-toklak. Lajeng kula nantang kalian Petruk mboten nyebawa. Wangsulanipun namung bleker-bleker toklak-toklak. Sak samunipun Petruk ngulekke toklak-toklak kalih bleker-bleker kula kok deg-degan, kula kok isin. Yektosipun kula menika kenging menapa Rama Penemban Durna. Nggih. Ya iki nek ngono jenenge Petruk kae ngerti karo sejarah ngono. Ngertos kalian sejarah dos pundi Paman Harya? Merga bapakmu ki Kakang Penemban Durna, ning mbokmu kuwi jaran. Dadi hitung-hitung kowe anak jaran. Mula nek Petruk kok ngino bleker-bleker karo toklak-toklak, kae Petruk bener. Toklak-toklak. Toklak-toklak. Kae bener banget. Petruk ngerti sejarah zaman biyen. Nom-nomane Kakang Durna jenenge Bambang Kumbayana. Toklak-toklak. Yen ngaten kula menika yoganipun sinten? Ibu kula menika sinten? Ibumu ya jaran. Aduh mati aku. Aja percaya ya Ngger Swatama, sing jeneng wong iri ku ora kumudu wong liya. Sedulur iso dadi iri. Merga pun bapa mbiyen jaman nomane Bambang Kumbayana. Bojoku kuwi Betari Wilutama kuwi widodari ayune Endah Sulestra ing Warna. Reneng dicuniki bojone menungsa lumrah kairi. Duweni sedulur kok bojone widodari. Mula lumrah sing wong jeneng wong iri ngono kuwi. Widodari Betari Wilutama kuwi ibumu. Wilutama ning sejatine dumadine jaran, widodari ning keleke papat. Mula Petruk muni toklak-toklak merga ibumu kuwi jaran. Yen ngaten kula menika anak jaran, ateges Swatama niku sami kalian belum. Mati aku. Sampeyan niku ora ngerti wadi kula kok dadak dikandhake teng ngarepe bocah. Mbok mboten usah kandha ngeten niku dicuni. Arepa kula ora kandha ning Petruk nika pun nyejarahke rikala jaman biyen sampeyan nom-nomane Kumbayana ketemu kalih jaran. Ning nika sejatine Betari Wilutama salah kedaden dadi jaran. Sampeyan le hubungan niku ora karo widodari ning le hubungan karo jaran. Mula Ramoka sampeyan duwe anak jenenge Swatama, nggih Bambang Haswatama. Nika sing mawa tracak mawa suri. Ateges menungsa ning setengah jaran. Anak jaran nika jenenge Beluk. Pun mboten caturan karo sampeyan. Ngger putuku Stejo, ayana kerjane Petruk ngger. Mundur, mundur. Wow. Petruk, wong sabar ana watesi, kowe gelem minggat ora? Kula purun mangsul, syarate kula tak nderekke Sinuwun Kresna. Piye? Wangkal wangkot, mbeguguk mutra waton. Iya. Tismak bathok mripat moho orang didelok adepan karo ratu padake karo gedibal 17 ora gelem minggat sejewing modar kowe
Waduh. Waduh mati. Canda. Wah. Bos. Iki jaluk amu kowe. Waduh. Kakang Udawa ngaturaken ketiwasan mesaken Petruk putramu angger seteja ngamuk punggung mengsaipun Petruk nek mboten dipun candhet Petruk mboten dibelani kelakon niki enten Rajapati yen Petruk mati ndadosaken lemah sangar bumi angker nyuwun pengayumanipun sinuwun Kresna. Kakang Udawa mundur. Aduh. Mandek sejawan itu. Yen panjenengan kok belani Petruk cetha. Cetha yen Kanjeng Rama menika belani labu-labut kalian Pandhawa ning nyiwake nyingkur kalian Seteja. Kula nyuwun paduka Kanjeng Rama badhe belani kula menapa belani Pandhawa. Rening duweni tanggung jawab sing abot tetep aku labu-labun karo Seteja nanging aja nganti kawistara dening Pandhawa jaranipun menenga dhisik aku tak ngreka daya ngger Seteja. Petruk wonten dawuh pundraning perkara namung sinuwun. Dos pundi nek sampeyan niku mboten kersa niki ora mung trima kula tanding kalih Kurawa ning malah Pandhawa tandingipun kalih putramu Ndara Seteja. Iya. Yen ngono aku tak nglegani Yai Puntadewa. Kersa. Iya. Yen kersa monggo kula dherekaken dinten menika. Ndisi ana laku. Sadurunge pledhak ing Surya Kresna bakal teka ana Ngamarta Petruk. Nyuwun pamit yen ngaten sinuwun. Kadangipun Kakang Yayi Pertiwanggana aja kaget tak timbali ngadeg. Kula wonten dawuh Kaka Prabu. Bot-bote nyabut anak polah wong tuwa kepradah. Seteja kepengin nyena pateni Bratayuda. Bisa kelakon ning sarate jer Basuki mawa biya, kudu mawa pangorbanan. Keparingipun Kaka Prabu manuta Yayi Pertiwanggana kowe tak dandani. Tak dandani dadi yoga pulunanku Gatotkaca Yayi Pertiwanggana. Samunipun kula dipun dandosi dados Gatotkaca. Dawuhipun Kaka Prabu, kowe wis dadi Gatotkaca, gawe geger ana Ngamarta. Caranipun kados pundi? Carane gawe Rekadaya salah siji supaya tumekaning pati. Sakwise putra-putra Pandhawa salah siji ana sing tumekaning pati, mengko pun Kakang bakal cedhak ana Ngamarta. Sakmelu bakal ngrekadaya gawe hukum pati sing becik diganjar sing luput patrapi pidana.
kanthi mengkono Gatotkaca kang sejati mengko mesti bakal kadakwa sing mateni Gatotkaca sing saka Pringgondani. Menawi ngaten kula nyuwun dipun awat-awati dening Koko Prabu Ndarawati. Aja sumelang Yayi Pertiwanggana. Mangkata dina iki Yayi. Seteja wonten dawuh Kanjeng Rama, wis percaya apa durung kelawan pun bapa. Pamanmu Pertiwanggana tak dandani dadi Gatotkaca. Pamrih supaya gawe geger ing negara Ngamarta, gawe Rajapati supaya Gatotkaca kang sejati dinakwa ingkang nindakake pakarti Candala. Wah, yen ngaten kula pitados kaliyan paduka Kanjeng Rama Prabu nggih badhe mbelani dhateng Seteja. Nanging eling-dieling kalaksananing panjangka kudu mawi pangorbanan laku lan pituku. Pitumbasanipun menapa? Kudu nglakoni tirakat tapa brata. Lajeng lakunipun lakune kanthi cara laku sing utama, laku sing jujur. Samana ngersane eyangmu Kanjeng Eyang Gedhawanganala supaya ngawat-awati lakumu nggih Seteja. Matur sedaya nyuwun pamit menawi ngaten Kanjeng Rama. Anjreng kang puspitarum kadyubing samirana mri Om Sakara Gadung kongas gandanyo mawe rarasrenan indriya Masta Huna Sekaring Bawana Langging ingkang ngadhep ana ngersane panjenengan ulun ana ing kayiwangan Eka Pratala kaya dene putuku nggir Seteja padha kanthi becik nggonmu ngadhep kawula nok-nok niki Kanjeng Eyang nampi berkah pangestu paduka winantu karaharjan pangabekti kula mugi katur Kanjeng Eyang. Iya ya wis ndak tampa nggir Seteja yandur gunung kadingaren ana wigati apa nekuk dengkul nganglungke jangga nguncupke asta waleh-waleh menapa do Kanjeng Eyang kula kepengin sanget nyenopateni Bratayuda Jaya binangun
kula kepengin nyenopateni benjang wanci Bratayuda Jaya Binangun. Iya. Nanging dawuhipun Kanjeng Rama rening menika awrat. Kula dipun dawuhi sowan dhateng ngersanipun Kanjeng Hyang Grampalan supados mayungi lan ngawat-awati lampahipun ing wayah kula pun sedeja. Dadi cethane kowe kepengin dadi senopati besok wanci Bratayuda Jaya Binangun mekaten Kanjeng Hyang. Iya. Reng niat becik, niat luhur wajib diduruti, wajib disembadani. Kamangka ya nggih sedeja. Ingkang bakal pinacak yaiku satriya ingkang pinilih, satriya ingkang pinilih kasinungan Wahyu Senopati. Jumbuk lawan wecaning dewa ingkang nedya kapacak yaiku Kadang Usi Gatotkaca. Mula ing sakmengko budhala nepi suwiring negara Ngamarta tak jampangi lakune Poneyang, aku tak mimba wujud supaya ora kadenengan dening para Pandhawa nggaris teja yen ngaten matur sendika ing staken dawuh Hyang. Nganggo cara ngene iki supaya ora kawistara dening para Pandhawa. Dikena iwake ning aja nganti budhek banyune. Tutna laku jantraku ngger steja suwawi kula dherekaken ya. Sembawa